aku sanggup ngenteni kowe lan aku ngatasi jogone ra kena prawane tak enteni rondone ora nyoto sampean sabar manteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane Andung tresno bebojoan selawase Andung tresno bebojoan selawase Terima kasih saya uji wonten Sido Rondo terspesial buat Pak Purpektir sampun nggih Pak. Pak alah-alah. Ih, gemes aku loh. Apa to Pak? Ya. Pak jenengan iki lho brengose kok ya marem tenan to Pak. Brengos sing dhuwur apa nek sing ngisor ya Dek ya. Pripun sayangku? Pripun Pak? Lanje, kaya bose lho, tak kira iki mau ya bose lho Pak, kok iso jenengan iki mirip-miripe ya gagah gede dhuwur muareme ngene kledah-kledang. Nang Tiragana Pak Situ apa ora tak tunggone kok iso. Lah iku raga apa jenengan iku? Lah, ra ngono ya masih 20.000 ya rezeki lho Pak ya. Lanje jenengan pundi Pak mboten? Makin mawon nggih Pak nggih. Banyak permintaan sing masuk sayangku cinta. Ayo Dek, ada saya tak bacaan sik ya. Dek, itu ya, minta tolong nggih. Heeh. Lanje niku. Tumplek ana. Ya muga-muga laris ya Dek ya. Heeh. Iya, sini Dek Sela. Mateni wong piye to jane iki mbok gawe apa lapo kok mateni wong iso-isone lho. Nyapa kok mateni wong? Pergawe apa mateni wong? Lah wong diweki kok mateni wong jane nek kene iki lapo gaweanmu to, Dek? Banyak permintaan yang masuk saya aku cinta. Iya, Mbak. Sik tak wacana sik ya. Urut sik kok pisanan iki ya. Sampeyan iso maca iki ora, Dek? Wacanan ya, Dek ya. Wacanan. Gak iso. Lah ya sekolah ra tutup yo ngene iki Dek dikon maca kok yo ngomong ora iso wae. Makane do aja percaya terus wong sing kok golek iki apa lajane lah. Duit, Mbak. Iya, terakhir duit ya, Pak ya. Nama ini lho Dek lengkap ini nama Sumirah. Sumirah, Ibu Sumirah niki pundi Ibu Sumirah? Halo Ibu. Mbak Dekun. Anze, Ibu Sumirah menika saking pundi, Bu? Campur. Anze ya. Oh nggih, saiki apa to, Dek? Sumber ya, Malio. Sentelor. Dek. Salam kenal, Dek, salam kenal. Mudeng ora to? Jane tulisan apike ngene kok ora mudeng piye? Singkat lho iku, Mbak. Aku njaluk lagu yuk. Iya yuk. Njaluk lagu apa yuk? Banek bocor ta yuk? Bane bocor sing gurih ta sing arep yuk. Wonten tambah Dek sayangku cinta, tukang cuci piring, Dek. Mugi-mugi berkah nggih, Bu nggih. Amin Allahumma. Amin. Iki sing tukang cuci piring iki sing endi, Bu? Ibu Sumirah menika. Nggih monggo Mas wonten tambal ban. Iki lagu keramat iki ya, Dek. Iya, Mbak. Semangat ya Dek Sela. Iya, Mbak Rima. Ya, pokok kalem ngene biasane nek ngguri apa-apa. Ngono wae kok iso. Minggur panggung kok iso kaleme koyo ngene jane iki lho ya. Monggo Mas. Wonten tambal ban. Terus spesial kanggo Bundaku Sumirah. Dia berkah selalu dipungkir kanggo melancar rezekinya sudah. Ayo Bu, goyang Bu.
Terima kasih sayangku cinta. Iya sayang. Iya, kok bunyi goyang ngobrol-ngobrol kok ya, Dek? Iya kan? Gak marem nek ada goyang ngobrol-ngobrol dekne kuwi kok iso. Ya. Bu, wonten tambal ban sampun nggih, Bu nggih. Anjir. Hoi. Iming-iming. Iming-iming ki sing piye to, Bu? Cinta bojone wong iku, Bu. Anjir. Pripun, Bapak? Anjir, Bapak. Jenengan ngersakaken napa Bapak mantan? Pak, monggo Bapak tak tunggu lho. Anjir. Dalam? Oh, mudun. Anjir. Iki aku gumun karo bapakku iki kok penak lemuk-lemuk iki lho. Ya, anjir. Tak kasih lagunya dulu ya sayangku cinta yang punya gadis manis Kalimantan saking Pak Reben. Pak Reben, anjir. Gak peteng toh, Pak? Anjir. Sayangku yang punya gadis manis Kalimantan. Dek naik sini sayang. Gak ada. Gak bisa, gak bisa. Sing PP apa kan lho, Dek? Ayo, panjenengan saking sinten, Mbak? Bapak Reben wis sampean sik. Hah? Bapak Reben iki nggih sing buana gagah dhuwur iki lho. Langsung Pak Wani lho, Mas. Anjir. Ya nanti nek wedare sampe tak aturi nggih, Pak nggih. Nggih. Oh nggih, Ya Pak panasan kursi ini berapa, Bunda? Iyo.
Surabaya jadi audio Ando Terima kasih berkas selalu Pak Robert. Iyo dek, siap yuk. Yang sebenarnya sudah. Iki amake gadis manis todanan ya Dik ya, kok ndak tekan Kalimantan iki lho. Lah ya todanan manis-manis. Aja ngono to Dik, kok iso todanan ngono lho. Bu ajeng ning pundi Bu? Bali anake nangis Dik. Ini langsung aja ya saya mau cinta satu buat juga durasi ya Dik ya. Anjir, aja mamadhet marene to Dik mie Dik. Bengong tau dadi ne. Aisyah. Tanggung jawab ning ngono not. Yang punya idolane arek-arek sini Dek Diska sayangku cinta. Rene Dek. Masih banyak permintaan yang masuk sayangku cinta. Dek, ini dari para band masih ada satu pertemuan. Juga ini dari Lahar, Bapak Lahar siapa tau? Oh Deso, dari Lahar Dek, Deso Dek ternyata Dek, tak kira jeneng wong. Wonten Gubeng Asmara juga sampai Gunung Jambu Alas. Diaturi Jambu Alas mau. Doni alas ya Dek ya, terakhir ini doni alas kono mau ya Dek. Dek. Lah yo kowe jambu kan yo. Ana to. Ana to jambu ning Jambunan monggo saya cinta. Monggo. Iya. Mungkin ada yang mau duetin Bapak? Duetin Pak Heri. Oh, duetin Pak Heri. Ditunggu ada permintaan juga ya. Terima kasih.
sayangi kasih sayangnya. hatiku lakon jadi khusus Ojo je perawat kita. Sumpah yang kasih menurut tidak dikawin. Kasih ayo rata Wasik dijisian, wasik kok tampil kamu sama aku deh. si Jojo di Budoyoki. Paksa, oke. Sumpah yang janji bakal sering sama lagi. Bakal sosok lagi. Kasih sayangi kalau hatimu lakon jadi khusus Sintor jadi butuh Tapi ayo Singkat yo. Dek. Ini tadi juga ada apa Dek Nai mau Dek? Gubeng Asmara. Sinten? Mbah Heri menika Mbah Heri ingkang pundi? Sinten? Hari. Bari ya. Pundi biyanipun Mbah Bari? Balang Mbah Bari. Iki yo jendelane akeh Dek. To Pak. Jare Dek. Iki ngono ibarat motor Dek. Tanpa gigi-gigine kare sisi loro Mbah Bari. Nggih. Mbah Bari wonten Gubeng Asmara Mbah Bari. Nggih. Menika Mbah Bari saking pundi, Mbah? Lahar, nggih. Lahar niku caket napa tebel, Mbah? Malam terus Mbah Bari.
jalukanmu kok bakso. Baksone Mbak Bari ki wis ra enak, Dik. Wis kadang luar saya Bu ya kandhane kok iso. Mas monggo wonten gubuk asmara karo Ranti Gusti putrine ya sayangku cinta. Heeh.
Manjen, jenengan kendawa sak menten. Monggo Ndok Rayu, dek kursine sayangku cinta. Manje yo dudang-duduk.